Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Nah, Dadi warga yang baik. Ojo sampai awak dhewe gawe kisruh. Apa maneh saiki iki wis akeh berita-berita sing gak karu-karuan lho. Makane iku. Iya. Ojo sampai kon iki nglakoni sing enggak sing sekiranya gak iso bertanggung jawab. Ngono ya. Masyaallah. Ayo kok delikno nduk ndi bojoku. Bojoku kok delikno nduk ndi? Pernah ndolek sapa? Bojoku. Bojo peno? Iya. Toh. Ki apa arek iki to? Kesakno nduk ndi bojoku? Iki. Toh. Iso dieker-eker katokku. Kok iso kon pletekno ngene iki lho. Lah dieker-eker ini. Lah bojoku bae kok delikno. Bojomu iku nanti. Lho, lah ya aku goleki. Lah mau dek endi? Toh. Bojone delek. Wis jelas iki. Lu jelas. Jelas gak ngerti. Oh iya. Ambek bojone dhewe gak paham terus. Makane iku. Saiki nduk ndi? Bojoku kok delikno nduk ndi? Sing delokne ku sapa? Bojomu nang kene. Aku gak rangkepan goblok. Ih sisa dakno. Ngaku ae ta lah. Ketara wong wedok sing gak ngerti wong lanang ngene iki. Iya. Kurang jeli. Mosok peno gak ngrasakno. Akhir-akhir iki kira-kira bojo peno iku ya apa sih? Ambek peno tanggapan peno ya apa sih? Bojoku yang ngono kuwi. Ya wis tuwek. Kan ana perubahan blas ngono ta? Ya berubah. Nyelot tuwek. Keriput. Terus gak dedaya. Masalah sayang nang sampean ya apa? Ana perubahan ta enggak? Rasaku tajiku kan biyen ya gak tau sayang ya ngono kuwi ngejak gelut ae. Cocok. A1. Cocok. 150 iku mah lho. 150. Iya. Lah 150 iku lak lemekan suket. Nih, Peno jek durung ngerti ta? Gak tau krungu ta peno? Loh, aku lek bahasa 150 iku tau krungu-krungu cah embongan iku ngomong ngene. 150 Mas, 150 lemekan suket. Jadi ngono iki. Aku kapanane kepethuk taji? Taji ku sambat ambek aku. Sambat. Ngomong ngene jarene. So, aku sarasa-rasen mule. Lah apa peno kok rasen mule iku? Sampeyan niku lapo bojo sampeyan sik ayu. Alah, ayu rupane tok so, jabane tok jerone iku kruwek-kruwek kropos jare ngono. ya bener. Jare ngene. Aku nek hubungan ambek bojoku toh, masalah kaya ngeloni debok ngono. Cangkemmu rek ngomong. Temen. Cangkemmu rek ngomong. Temen. Cangkemmu rek ngomong sing anak. Temen. Sumpah yo. Gak usah kayak nganu lho ya. Oh, gak. Mengarang cerita. Aku gak ngarang, bahkan nok warung-warung masalah aku cerita sampe gremet-gremet. Sik, temen takon. Takon Apa? sepurane yo. Kathok peno nomor piro? Nomor piro? Anu ukuran L. L to? Iya. Sampeyan lho taji wingi titip aku. Apa? Titip aku dikongkon online no. Online apa? Tuku. Nukokno aku paling. Tuku kathok ukurane XXL. Nukokno peno gak mungkin. Lah kok tambah gede? Lho. Masa selerane bojoku tong gede. Ya karo wong ngomongi jare, "Alah saiki wis wis adem, gak ono tingkahe blas bojoku." Lah ya mesti adem kok wong sak gurunge tak kom banyu es. Ayo. Apane to sing dikom iki to? Mokom banu es gak iku mengkeret ta. Lah jarene wong ngono ki wong nek sing ngomong iku ngene. Apa? Yuk. Iku yo nek kepingin cek kepingin greget, iku ngono jajal kumen banyu es ngono. Nek kepengin greget. Iya. Gak mole malteko pisan. Sing aku ngerti saiki tajiku wis mblenger ambek peno. Yo. Iki wis dhek wis berusaha ndolek-ndolek concongan liya. Nek peno percaya aku ya monggo gak percaya, ya gak masalah. Sampeyan sing melo ngrasakno, saiki ya apa perhatene taji nang peno. Wis ngerti dhewe yuk. Jane aku iki yo percaya yo gak wong patrahe bojo ki moto-moto wedokan. Lah iya. Menemben niku gampang niteni tajiku. Piye? Nek kate metu, abane kate metu ngono iku ya, pucuke kaya ana spidol putih. Nek mulai prekson spidol iku ilang apa gak? Nek ilang berarti lho sampeyan ngerti dhewe ya to. Nek Iya. wis tau. Tahu ah. Wis tau. Terus ya apa? Winganane sagurunge sampean ngomong saiki rak winganane aku kok omongi. Ya. Anu yuk, njajal bojomu lek metu tenger ana spidol putih. Ya. Wis tak tengeri spidol putih. Hmm. Ya, mole-mole dadine kok abang. Cocok. Jajal. Wis cocok iki. Cocok. Berarti Mike iku dikai iku ganti warna abang ngono bae ya. Cocok sing wedok M. Hah? Cocok, asli cocok. Sing jelas
Tapi ya apa maneh saya jenenge wong nek gak percaya ya gak iso. Gak iso. Tapi aku jujur aku tau mbejok peno ta. Lah gak tau sih. Winginane tadi ku ngalor ngidul tak pikir gonceng peno. Wong sak roku sih sampeyan iku nandi-nandi nek mesti gelungan. Iya. Winginane nggawa arek wedok rem, ya. Bokonge hunderser. Ngomong karo aku jare bokonge bojoku wis gak kena diapa-apakno so wis mengkeret kabeh wis melorot jare. Tidak iso wong aku dunen. Udunen apa? Iso. Malah ngomong kau ngene. Ngomong piye? Bojoku mari kita ijolo suket jare ngono. Kok iso aku sapi ngono kok. Aku kok digadakno suket. Gak loro. Ngomong gak loro. Gak loro. Apa aku ku? Gak loro. Sapi. Apa aku ku pedul? Gak loro, gak loro. Kebo. Gak loro, Sob. Masalah benjut. Sampeyan niku ate dipegat. Ngomong ngono. Kate dipegat. Aku kate dipegat. Taji oleh rondo ayu anyar gilu-gilu rambutnya abang semiran ijo abang kuning kaya lampu disco. Pokoke ngene, sampean terus e karepe Bayan. Bayan iku duwe ambisi. Kepengin dadi lurah. Mangkane dhek saiki ndolek rondo sing sugih. Terus Kok dirabi kena digawe modali. Taji iki daftar lurah, nyalokno lurah ngono lho. Mangkane peno kate ditinggal. iki tenek tak gugu omongan sampean. Lho, bisa dibuktino ya. Ya bisa. Iki garai aku Sanusi. Sanusi. Emosi. Emosi ya Sanusi. Wes, emosi. Lah iya. Pokoke nek golek petuk bojoku, tak pecel. Ya bener. Wah, tapi Dilodek, golek Nek. gak bener awas yo. Lho, bisa bertanggung Loro jawab. iki temen takon ngidoni wong kampung cek bosok. Jagung bakarane to. Bukti nyatane. Tanggung perkarane. Iya. Bojone kate dipecel. Lode ya enak ya. Lah iya. Rawon. Jongor rakon ya. Oh ngore. Kapan maneh? Wah geger geden Lho, rasane. gak apa-apa to, gak apa-apa to. Aku mau dosa lho, So. Lah, Mau dosa. lah dosa iku adus gak krasa. Lho. Wah, Kok wedi kon niku. Sing penting iku pokoke wis kelakon apa sing dadi karepe awak dhewe, Sing ngono ah. Iya iya, Iya, gak apa-apa. mangkel ati kudu di. Talang. Talang kok gak ana uang siki rek. Talang. Toh. Iki begengge endi kita ucul toh? Matane gak diwasno ana wong jar gak ana wong. Lah iki wong tadi. Sopo sing ngejak mancing iku? Kon. Aduh cak. Apa? Iso gak iso aku tulungan cak. Heh? Iso gak iso aku tulungan cak. Kon lakon iku kodhok ya ditulup iku. Tolong. Heh? Tolong blek dublek. Potonganmu kaya begale kene ndi iki nunggal kaya. Ora kene kono bekal laman kok cak ijoni lho kono. Aku tulungan cak. Tolong apa? Aku dikeroyok arek 20 mendem-mendem nduk nguri cak. Tolong dikeroyok arek mendem-mendem. Iya cak. Lho, lah kon njaluk tolong aku. Iku mang lho. Arek mendem-mendem iku bayar aku 20 arek siji. Arek sisi 20. 20. Lah enak kon malah duwe duwe akeh. Aku nyonyor goblok arek 20. Iki nang kene, iki akeh tuangan. Kon iki dadi wong wedok, Wedok. kena dadi panutan. Iki kandakno nang wedok-wedok kene terutama gadis-gadis. Iki nek metu terus nang tuangan dicegat wong lanang carane ya apa? Carane supaya aman dicegat wong lanang Ya. apa maneh wong lanang ku mendem-mendeman. Ya, heeh. Kekno. Ora diobral iku lho. Cucu perkara diobral. Kudune kon iki ngandani nek ana tuang-tuangan ngono nek ana orang cepet-cepet balik dihindari. Wah, eman. Lawan sekuatnya. Eman wong aku ndalen tum-tupan kok. Kekno. Piro tenagae wong wedok apa maneh arek cilik. Ya. Mek kate di perkosa wong 20 apa wong 10. Mek aku ya mapan, mosok meneso gak mudhun. Kon kuwate gendeng ta ya apa? Lah ngono rene tolong-tolong kula kapo. Tolong ku maksudku tak kok nutukno durung tutuk kare. Durung totok ah. Durung. Ta. Karuan. Ate naksir aku kon. Gak blas. Ketara kon naksir aku nyegat-nyegat aku nang dalan. Aku ro arek iki winginane. Apa? Winginane kan tak nang omah, tak kongkon lungguh. Iki umek tak pikir apa? Apa? Tibake taline pedhot. Lah iki nek ketemu itu kon ditarik ngene to. Aku ya dadi sinden ya. Selama iki sinden kaya buting lak meneng lho goblas. Iya. Sampai sedina meneng.
suwengi meneng. Iya, iya. Liyane wong 5 sinden 5 lho nggo blek meneng aku umek. Lah apa kon kok umek kae? Oyotku kelungguhan are. Hei, sampeyan iku Kon ae nyelok wong wedok gawe tak idoni lho kon kok. tak dulang sepatu cocotmu kon nontot ae. Wis tolong. Toh. Gak usah rebutan aku kon wong loro. Sing royok raimu iku sapa yoan? Gak level aku ambek raimu iku. Kadang-kadang Kayak manis-manis, soalnya potongan kok penangkal petir. Kon tak omongi kon aja seneng-seneng kon. Apa? Lho. Geger gede ya iki. Lho, mek perkara Mami Okta, aja maneh ditawur wong wedok-wedok lanang-lanang gelut ayo wong padha lanangi. Lho. Gak masalah gelute. Aku nang kene iki bingung ndelek nggone ngoyo. apa? Apa? Jarene desa kene iki desa keramat. Iya. Aku ngadep ngidul kok penggak ngono mau. Iya kon aja ngadep ngidul, kon Ngadep nek ngoyo ndi? ngadep ngidul, iku padha karo nguyu segara kidul. Gak oleh. Gak oleh. Gak oleh. Ngulon, Lho, kon ngulon padha karo nguyui kiblat. Dosa. ngalor. Ngalor padha karo makmu, bapakmu mati madhep nang dhisik digobong. Ngalor. Ngalor. Padha karo nguyu ndase bapakmu goblok. Ngetan. Lho, ngetan kon nguyu sengenge kobong ati gawe kon. Pas aku kesusu mau, Terus? bapak ngadep ngidul ae. Lho, kok ngadep ngidul gak oleh kok. Oleh. Gak oleh to. Oleh aku tetep ngoyo. Lho kok iso ngoyo lho? Ah, ketokanmu ngadep ngidul. Terus? Ndase tak dangakno. Hei, nguyui raiku dhewe. Kon pringisan to. Wah, wis jeding iki tanggi kon. Omah iki lak anyar cita dibangun. Iya. Liyane ngoyo ku lho meneng. Wedok mek nyuwak yes. Ya apa? Ya apa? Mek wedok cuma yes. Kaya ngiris porselen ngono sis. Ngono. Aku mau ngoyo bayak kon. Apa? Muni. Muni apa kon? Terang tang. Kon goblok kon niku. Heh, Pak Imam Masudi iki mbangun niku mang kamar mandi ku mau. Wah. Iki sik durung mari. Sing sebelah iki durung mari ditutupi seng. Lah kok mbok uyui sih? lah kebelek kok gak ngurus nguyui seng. Terus dicegat mbok sapa? Mami kok wis teko. Tampet iki mau. Ya apa kon? Munine tang. Hei, aku ngoyo ngadeg are. Wis aja kakek cocot jangkrik. Aku iki mek ngandani kon. Nek kon percaya aku mbek wantu kancamu sing apik, enak ya. Awakmu tak kandhani saiki. Kon saiki viral nang Mojadawa kene. Lho bener. Ancene wong kene rome aku kecantikanku viral. Kasdi. Lho ya gak ngono to, Darmanto. Iki jeneng asline Murdi. Murdi ya. Murdi. Jare Suroso. Murdi Suroso. Hei. Ancen aku viral. Kon tolong kok njaluk tanda taman nduk kene kan. Apa? Tanda tangan. Ayo. Tapa asta tanda tangan lho, kok iso tanda Jempol taman. aku tandangan gak iso are. Heh? Cap jempol. Cap jempol, gak usah cap jempol. Hei. Cap begermu ae lho. Ngene lho. Apa sih? To. Kon gawe kanca ngene kok. Umek ae. Wong kok ana kanca ngene kok gak dibenakno. Iki penceng. Wis tak benakno iku mang. Iki lho delok ta. Wong sing iki penceng, iki rada menisor, iki rada munggah. Oh. Iki unggahno titik, iki jelek ngene lho to. Iki ta? Lho, aja akeh-akeh rada rene lho to. Yo, jengkene. Lho, ngawur kon niku. Lho, sekali-kali kan. Jancuk. Kayak susu setruk aku. Hei, Aku penyanyi mbok leret ceno kene iki. wis ta lah. Rungokno berita iki wis spiral. Heh? Beritae. Aku ngontil palare. Nguntal pil. Masalah Viral. Nguntal pil kok iso nguntal pil. Aku gak ate nguntal pil, gak ate spiral. Gak kira meteng masih kon ngelone aku. Kok iso? Kedewekku are. Mosok sih. Ndase mbok nyek goblok are iki. Gak suka aku. Viral apa, Cak? Nang kene saiki wis viral. Apa maneh nang dunia maya. Aku gak heran perkara aku viral. Kaya ayu-ayu lho, kaya Ayo. kok modelmu kaya omben Loh, diseret. pancen aku ayu takon wong sampeyan akeh po. Lho, temen takon iki? Ya, iya. Wani takon resiko. Wani. Sik, Bu, nyuwun sewu kula tanglet nggih, sing jujur mawon, sing jujur mboten napa-napa. Selain ketemu elek mboten napa-napa. Niki Mami Okta niki ayu napa elek? Wah, ganteng jare. Sekali lagi Mami Okta ayu apa elek? Sing ngelono elek matane katarak. Mene bilo. Kon kok iso gak trimo? Aku tantan kae jam 4 kok dilono elek.
Wis ta wis. Hi, aku jijik. Kok boleh sing kon sing paling Banci kon tak aku. Kon iku wis viral tak kandhani. kon wis viral. Gara-gara kon jare dituduh jadi pelakor, ngerusak rumah tanggae Taji. Aku tadi pelakor. Kon wis ping Merusak. piro? Sapa? Rumah tanggae Taji. Kaluan aku pelakor ngerusak rumah tangga Pak Lurah kene daripada Taji. Kon lururae sapa? Sapa jenenge? Pak Imam. Pak Imam. Wong aku ambek Pak Imam aku gak gelem. Lho gak gelem apa kon gak gelem dibacok ta ya apa kon? Dudu perkara gak gelem kok gak ngerti hubunganku ambek Pak Imam ki apa? Lho tak kon ojo sembarangan. Lho gak ngono. Lho Pak Imam iki kepala desa teladan. Buka lho kene. Masih kepala desel. Lho. Pak Lurah iki teladan nang kene lho. Pak teladan gak ngurus hubungan kok. Ono hubungan. Yo ono lho. Pak Lurah iku Istimewa. Lulu. Hubunganmu apa ambek Pak Lurah? Apa iku? Partner kerja. Duduk. Kanca sekolah. Duduk. Dagang-dagang. Duduk dagang apa? Simpan pinjam. Duduk. Hubunganmu ambek Pak Lurah apa? Gendaan. Beresene suwen. Beresen. Terus aku dipegat. Lah apa kok dipegat? Apa dolanange mlebu ndi? Wis ta wis. Sing kena cangkemmu, sing genang cangkemmu. Lah iya. Emang tak kekrek kon. Aku yo sak urip-urip sak umur uripku gak tau ngreken bayan Taji, banyungsang, banjempalik. Kok ate aku ngomong provokatori jare aku ngurusai rumah tanggane bayan Taji. Nyatane yo wong kampung kene wis krungu kabeh nek awakmu sing ngrusak rumah tanggae bae. Lo. Loh. Apa? Engkau yang Madura, cantak kopi Taji injek kak. Kaweti aku mbek Taji. Ring Madura. Madura Dima. Dimut. Kok nanti ngomong Madura Dima, aku keliru dimut. Aku Madura senep cak. Sumenep kok senep. Lah iya kakek nu sumenep dadi senep. Masuk angin aku senep. Pelak macam Madura. Arep apa melo-pelok kira orang Madura. Pelak. Cangkeme ombo itu arek gitu. Ngomong apa sih? Ngerti. Pelak macam Madura. Pelak. Oh, nek basa Madurane tuku wedhus, Mele bedus. Melembi tuku petik. melepe ajem. Nek tuku cet, Melecet. bongkok kon. Wis gurung. Aku Viral. sengguk gak watuk. Jarene kon niku wis tau merkosa Wak Bayan Taji. Bayangan Taji kaya kelotok tawa iku tak perkosa ketemu pirang perkara. Lho, sapa ngerti? Wong ngadeg kae peple. Lho. Sapa ngerti jenenge karep kon jelas ngerusak rumah tanggae Bayan Taji. Berarti kon mek tak ajar Taji perkara kon ojo nyalano aku. Lho, mikir. Tak sumbarane, mikir. Cek kurang ajare Taji. Aku gak sengguk gak watuk, gak tahu aku kira-kira rumah tanggae. Kok aku jarene pelakor. Suaramu kok kegeden sih? Kon iki wedok. Bapak gawe wetan. Iki sing gari gedhe iki sikilmu sik tak ingkupne sik. Ayan Taji. Cek batu kecil Suara cilik. Ojo sampe kon wong loro kecipratan getih. Ojo sampe tipu. Mikir aku, mikir. Malah nang kono, arekku sebelah kono. Sekarang. Do kono menghalangi pemandangan. Lah iki nang kono gale nang kene gale. Terus aku nandi to? Nang kuburan. Mikir kene. Nang kene. Entenono ya. Seksenono. Mateke Taji gak kena tangane wong liya. Kena tanganku. Tak sumbarane Taji. Taji. Wah, kon senengane ngaco-ngaco. Kudu ngono to. Ngajarno wong kudu ngono iku to. Gak oleh ngene iki. Gak masalah wis. Apa? Lho gak apa-apa. Wah, enak geger geden iki ya. Lah iya bojone wis kenek. Wis kenek. Sing wedok Okta ya wis kenek. Kenek. Lah iya. Marun kampunge diobong iki. Sekarang ngrungono tok kok pungkasane ya apa? Kita berdua jadi penonton. Lah iyalah. Hiburan apa maneh nek gak ngono? Iya jelas. Gaya apa saiki adem ayem delok iku tapi gak
Gak karo-karo iki gawe apa? Sing penting awake dhewe saiki kari ndelok tok. Loh, kampung rame. Iya, kampung rame. Timbang tuku mercon. Kakarane Weh. Ada Pak Bayan. Weh, Pak Bayan. Ada apa sih? Wayan brose depol tak toyo moncrot kon. Ji, sapa iki? Toh, kok niku mesti wong tuwek. Kok gak sopan. Tata krama dilungguhi. Lah. Sobo sita nggonen. Lah. Taji ki bayan. Lah. Lah kok iso mbok kene ngene? Aduh padha ae kon niku. Aja ta, dosa. Apa maneh wong tuwek? Lah. Sing ngalus sing tata krama. Lah. Aja dikene ngene to. Lah. Sakno. Sakno. Musuh wong tuwek kudu sing ngalus. Mosok bisa men kon kene ngene. Wah. Kon niku kandhani aku to koyo ngono. Iki kudu bayar. Kok iso mung ngene iki. Kok aja ya Pak Bayan yo. Sirep. Kalian ngomong. Saya menjadi apa, Mang? Mbok karo. Mbak. Sakarepmu Aku dadi bayan, guys. 15 tahun. Kurang setahun jange pensiun. Kurang setahun jange pensiun. Lah, iki Bayan iki bathokane batang. Ngomong pensiun srebet ngono. apa? Gak sikatan Ayan. Meneh benek kate metu wak bayan sikatan ambek odol. wis Lho aku ambune ora karo odol, karo apa? boto. Digasak. Iki ngene rek. Apa? Iki jange apa iku sembako datang. Ngomong apa sih wong iki? Sembako Oh, BLT dana desa semua datang terus. Lah aku saiki ndaftari penduduk. Oh, aku oleh aku. berarti saiki wayahe bagian. Iya. Aku jelas oleh dong. Oleh. Cocok iku Pak Bayan. Nah, saiki awakmu duwe bojo ta gak? Gak duwe. Nah, oleh seprapat. Dudu iku tambah oleh akeh kok oleh seprapat. Wah, ya ora iso. Lah, seprapat. Awakmu Duwe kula duwe bojo. atene Alah kok katene. dilungkas lamaran, duwe bojo. Masih kon gak duwe bojo tetep oleh. Walik bukune rek. Nggawa buku kewalik kok dadi bayan. Iku apa lho iki? Loh. Kok gak metu? Oh, gak metu. Padahal mang tak isi 3 trigen. Dielet-eletno Pak Jan. Loh, cakep metu. Metu sak pira? Metu cacrit. Oleh sembako seprapat cocokku nyontor. Menenge tak sepenting oleh. Jenengmu Wanto. Wanto tok. Wanto tok. Alah gak atik tok wanto saja. Wanto saja. Masalah wanto titik. Wanto titik. Ngene lho toh. Wanto ngono ae lho. Oh, Wanto ngono lho. Pak Bayan. Iya. Maksudnya ya Wanto ngene lho sampean tulis Wanto tul. Oh. Ah. Wanto tul. Lho. Kacu. Gak atik tul. Gak Tapi ya- atik tul wanto gak atik tul. Oh, Wanto kate tul. Lho. Tule digawa timen. Wanto. Ayo Wanto. Wanto, bener. Sudah punya suami? Lho, Istri. aku lanang suami kok. Hah? Iku lanang kok duwe suami sih. Iki lanang ta wedok? Lho, ya mbok, kon Wanto lanang ta wedok. Itu. Oh, padha karo tekku. Nah, Aku. kamu punya istri ya? Namanya siapa? Nama saya Wanto. Wanto, istrimu? Rencana belum. Oh, belum. Mendapat seprapat punjo saon. Akeh rek. Awakmu? Rasa. Rasa rasane pahit ya legi. Kacau. Jeneng kok rasa. Wis ah. Rasa.
Ya. Oke. Titenono nek dina Setu malam Minggu. Ayo nglencer. Lho, tempun ndak bayan? Lho. Ya sembakone dikekno titik. Ngelencer aja sembako ngelencer. Lho, Sembako. Sembako dikekno titik. Ya. Engko luwe ayo nglencer. Kon ngerti nglencer tajang nglencer? Lancar apa, Pak? Lho, aku nek pensiun kurang setahun, aku ndaftarno lur. Apa? Lur ngapa? Lurah. Lah dalah. Tak pikir tambah. Calon. Oh, nyalon lurah. Wes kene ae. Aku tak boleh. Iya, tapi Sabtu Aku mbek Wanto tak mulai. Sampean nduk kene ae. Enten ono. Apa? Bojone sampean kok mrene nggawa masakan panganan enak-enak. Temen ta. Aku mah dikabari bojo Peno kate dikirim panganan sing enak. Temen ta. Aku mosok tau besok Peno sih. Iya, sek. Iya, senengan Peno disiapno pisan. Siapno. Kowe pokoke wis jos pokoke. Temenan nanti yo. Iya. Oke. Ojo nanti. Oke. Oh enak masakane besokno. Temen nang kene lho ya. Iya. Apane? Kurang setahun wis pensiun nih. Tak keruk koyok bego penduduk kesuwen. Yo. Lho, tinem wis mati tak tulis. Ya. Nah iki. Apa? Kacau kon iki. Loh, tanda tangane Pak Lurah Tony gorong enek. Loh, tanda tangane Pak Lurah Tony gorong enek. No tanda tangan, Bro. Kacau. Kon nyusul ning apa? Loh, aku nyusulane apa? Aku nyusul bojoku kok ditakoni ku lho. Lah aku nyusul. Bojone iki bayan, ya toh? Heeh. Iki sembako dari teko adede teko, bantos teko nglumpuk. Nek kelumpuk ayo dilongi, ayo gelek purel. Kacau. Kate nang ndi? Wong daftar penduduk ngene lho. Data penduduk. Nek mari daftar penduduk, ya toh? Ah. Iki sing tak gawa iki surat yasine wong sak kelurahan. Lah, engko tak domno. Mari njike sembako sore yasinan ngene lho. Oh. Mari njupuk sembako. BLT. Ah, Terus yasinan bersama. iya no. Tapi kok aneh, Cak? Aneh piye? Wong-wong kampung iku padha duwe surat yasin dhewe-dhewe. Lah apa kok sampean sing gawakno? Lho, Sik. denane ku diterno nggonku. Tetep. Tetep iki sak kelurahan lho, wah bote ngene. Wayahe yasinan sampean kari ngekekno. Iya. Ngomong gak usah nggawa. Kari lenggang kangkung. Iya. Oh, apik. Ah. Apik. Bojomu ki apian lho. Iya. Apikan, Percaya bayan taji. kok. Iya, bayan caci baik hati tadi tak sombong. Iya. Sesuai dengan Pancasila Undang-Undang Dasar 40 gangsal. Apik, ancane bayang taji itu baik hati Ah. dan tidak sombong. Tidak sombong. Iya. Tapi aku ndeloki. Apa? Ndelok apa? Aduh rek drobon. Ndelok apa? Sing kok gawa. Le, surat yasin. Aku wis seru surat Yasin. Tapi ki jumlahe piro tak etungno, Cak. Le. Penduduk iki kabeh piro? Pas apa kurang? Apa keluwihen? Engko lek keluwihen tak gawane moleh. Wong ra iso maca surat yasin iku nek gawa dosa. Bapak wis dosa gak apa-apa tak sangga-sangga dhewe tak gawakno. Alah ora. Tak itunge. Alah. Sik. Iki surat Yasin. Iki hem. Iki celana. Agakno bicek Atuh. Surat Yasin wong sak kampung kon sing gawakno. Nyatane apa iki? Sandale wong wedok. Sedangkan aku dadi bojomu selama pirang-pirang tahun gak pernah kok tukokno sandal.
Gak usah alasan surat Yasin tambah dosa, Cak. Heh? Alasan apa kok? Alasan data masyarakat kate oleh BLT dana bantuan berase teko iku wis temen ta kon? Lho gak temen iku. Heh? Temen ta? Temen. Cak, aku selama dadi bojomu ya wis keri kopengku. Lho, dikileni ta? Kerine gak perkara apa-apa, Cak. Perkara sampean gak kurang wong wedok-wedok. Masyarakat sing ngrasani sampean. Rasane piye? Kau sama Didi. Ayo ngerasa ngomong. Kau sama Didi. Kon kada medini tak kepruk kon. Ngrasani piye? Rasane ya apa? Bu, bayan taji niku lho. Lek wayahe dum-duman BLT, bansos, Raskin kok gak tahu jebus tekan gone masyarakate sing membutuhkan. Bayan tajiku sing dikei. Istilah uang sing disenengi. Masyarakat yang tidak membutuhkan, sing membutuhkan dijiarno kelek-kelek kaliren. Iku bayan taji. Bener. Heh? Iki aku dadi wong wedok meneng. Aja jawab. Iki omongnya kacau iki. Aja jawab. Saiki asline temen sih. Heh? Awakmu kok data. Heh? Iki sing oleh kenyataan Cak. Sing kok kek iku uang sing kok senengi. Keluargamu dhewe, bolomu dhewe. Tapi masyarakat yang membutuhkan kok jarno. Heh? Pantes ngono kuwi. Aja banter-banter. Agak banter-banter Bapak cek krungu. Kluru. Kacau. Belajar kon iku dadi perangkat nang desa-desa nang ngisor-ngisor. Endi rek pendudukku sing membutuhkan, endi pendudukku yang tidak membutuhkan. Aja sing mesuk mobile mewah, omahe magrong-magrong kok kei. Sing omahe membutuhkan. Kayak bantuan, heh? Gak kok kei. Pantes ngono ki, perangkat modal piye kon iku? Heh? Nlisi aja nang desa-desa nang ngisor-ngisor. Masyarakat miki akeh sing membutuhkan. Wong tuwek-tuwek lansia iku kurang perhatian teko sampean. Aja tuh mek gorong dadi pamong. Bondar. Perangi tangan. Heh? Aja tuh mek sak gurunge dadi pamong. Modele karo masyarakat. Oh nggih, pun tenang. Bareng wis dadi perangkat. Kon saenakmu, ngletek. Jaluk apa titik? Jaluk apa titik? Masyarakatmu yang membutuhkan kok diam. Ayo. Ojo banter. Kono aja nyepelane bojomu rahasia kok dodol penduduk. Krungu Pak Lurah Toni, aku dipecat ki lho, Kak. Babah kon dipecat yo wis. Aku gak duwe bojo sing senengane korupsi, gak masalah. Gak kurang wong lanang sing ngenteni. Lho, omonganmu tak tunggu. Apa? Tak pegat kon. Alhamdulillah ya Allah, aku dipegat bayang tadi. Alhamdulillah. Ayo kate lapo? Heh? Uang iku Cak ilingo jabatanmu kurang setahun. Golek sing apik dalan sing becik. Aja sak penakmu dhewe dume kurang setahun. Payahe wong oleh iki kok cerewet oleh 300 kek kok 200. Gak bener, Cak. Heh. Oleh 150 kok kekno 100. Iku gak beciki, Cak. Engko lek awakmu wis gak dadi perangkat, heh, ana tibane kondo gone dalan, paling kon disyukurno. Ayo takono. Ayo, Rungokno aku tak ngomong. Ben jelas. ya tak rungokno. Ya apa bahasamu? Wis tak daftari ku wabeh seret, gak ana sing ketinggalan. Terus? Iki tak ajokno 15 tahun kepungkur. Lah tekone saiki. Lah ndok kono dipilih, mbok sing nisor, mbok sing dhuwur dipedhot tel. Lah medhon nang desa. Lah ndok desa iku bingung. Aku ki bingung.
bingungku kene. Lah kok enek undang-undangnya siapa yang melanggar mengahlakkan nama penduduk yang dapat sembako iku kena sanksi. Terus? Sanksi ku hukuman. Seneng nek bojomu dihukum. Ya seneng. Lek kon dihukum aku rabi. Nek. Bolak-balik rabi. Ayo. Cak. Gak ono tinane uang membela kebenaran bakal dihukum. Tapi bagiku daripada aku duwe bojo bermasalah nang masyarakat lebih baik tidak. Saking ini aku tak lewat korupsi, tak genu kono kon kalong, gelang, sing tau-tang. Sik ta. Kon nukokno kalung, Iya. gelang. Lah wong kon tanjar dadi bayan iku lho. Donyane wong tuaku sing kok entekno. Iku gorong balik. Sampai saiki. Loh, meneh aku Lampu kon bayaran, waktu kon ganjaramu wis kok sewakno. Kok kekno pura? Kok gak seneng-seneng ambek gendakamu? Apa katene? Loh, Kakaji. oh jebak aku. Mataji. Mas. Mataji. Mas. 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 Ya ampun, gantengnya. Aku wis kangen, Mas. Sampe kangen aku ta, Mas? Culno bojoku. Culno bojoku. Cak, Kok ana swara gak ana rupa? Entep be. Cak. Loh, Mas. Ya ampun, tak tinggal saprono suwene nang Arab Saudi. Saudi. Lo tambah ganteng Mas brengose. Aduh. Awakmu lek gendaan karo pura ayu-ayu. Oh gak apa-apa, Cak. Aku kok bandingno ngono. Lah terus aku kok bandingno karo banci lho. Sembarangan kok ngomong bancik-bancikno wong. Oh, kon banci, Kak. Lah jan bancik seletan wekku timbang bekakasmu. Loh, jare keseretan kono. Apa? Jare seretan kono. Lah seret sampai katut menjero. Sei, Sembarangan. drone singa. Kene. Kene. Aku singa. Banci kok ngadekan. Kacau. Ki banci, bekakasmu ngadeg. Oh, ngomong ae. Iki sapa, Cak? Jelasno. Aku bojone. Lapo? Ojo geger. ATM 50 juta ben ulan tak kirimno peno. Kok saiki krungu kabar ana bojo peno. Sampai anane aku ngirim ATM sampai 50 juta. Jare bojo peno bongko ketabrak truk daginge cucuki PT. Pelekon kok. Ngomong apa? Aku cek megeter. Meneh ben kok kok ngono. Oh bandol. Aku mau mek sampean duwe bojo, aku lek biyen ngomong ngono, Cak. Tibake sampean duwe bojo jek gendak ambek aku. Ya wis. Perkara aku nggawa oleh-oleh dhuwit 1 M ambek koncine mobil Fortuner iki mau. Fortuner. Kasih tak kena kon. Aku balik. Aku gak kurang wong lanang sing gelem. Balik. Bali bati. Nang kebon kono. Aku balik. Bali bati. Nang kebon nek keceret-ceren. Aku gandolono cek picek. Ceritane kon gandoli aku balik. Oh, ngono. Ya, tak gandoli. Aku balik. Yang apa? Meneh-meneh mek gandoli aja endoke molor ya. Gak layak Grenjel. wis ya. Ancene aku ki minger keblatku gak kurang wong lanang sing ganteng kok kebimbang ambek peno.
Berarti sampe gak gelem oleh-oleh iki. Lho gelem. Meneng ae tak rayune, duwe cek dak ditokno. Tenang, tenang. Saem lho, saem. Iya. Saem ada kresek. Ketara bojone yo gatel. Ya wajar to, wong jenenge bojo masih gatelan bojo-bojoku dhewe. Lah kon. Ayo. Gatelen bojomu. Alah, awakmu gatel paling gak kosop gedang. Mek bojomu gatel. Ata kukur. Oh, berarti wis gak gelem. Saem. Gelem sayang. Tenang, tenang. Tak rayune. Aku dirayu njaluk lagu dangdut. Bila kamu, ayo. Bila kamu Dem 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 dem. bila kak Ndasku kok patek ya. gini sayang, duwe sayang. Hah? Gini. Aku gak ngereken kon bujuki aku ngomong dudo kok jek duwe bojo. Gak takeno kon duwike iki lho saem. Walah kene yang, kene aku yang. Hah? Kene aku yang. Sing mesra. Iya. Ya yang Okta endi duweke? Ihi ir. Sayang Okta, ndi duwe? Ambungan aku, mek kambo ambung worong gak takeno kon. Menenge saem. Aku gak duwe dhewe sak gak apa-apa. Tabunge tuwitik kae. Ya wis, aku KM lho. Aku KM lho. Yo ora so em tok kon iki. Saem lho, saem. Terusno. Ambung. Aku ngono wis gak. Sayang tenang sayang. Sayang, tenang sayang. Sayang, tenang. Ora. Tenang. Saem lho iki, saem. Saem. Oh, ya wis mek gak gelem saem. Sayang. Wis, saiki ne sayang, aku ambungan dhisik. Bojoku sampe izin lho. Kowe ku lanang kok keren. Abungan wis. Abungan. Anjane bojomu. Seje mek aku kan wedak pon. Seje mek bojomu wedakan kliwon. Maya. Heeh. Iki ngono pipa. Setengah aspal. Ambungan ya. Abungan tak tutupane itu. Ngene Pak, tabung Pak ya. Pak matamu ngono. Yayang Okta. Tambung duwe saem kekno ya. Iya, Cak. Tambung. Jancuk mangan batang kon. Kon ngambung tak ngidoni. Oh keliru. Ayo kene ya. Allah. Aduh ya. Enake Cak. Masih gak ngambung kok mepet Cak. Jasmu kok adono. Iki kok pepetno. Aku ngambunge gak penting, sing penting iki mepet Cak. Duwe sayang. Oh, duwe Cak. Iya. Duwe. Iki duwe iki ya. Iya. Rencana digawe wong loro. Badok duwe. Cak, iki ngono Mas Batangan. Batangan matamu katarak ngono. Paping iki jejeli kon. Lho, iki gak Mas Kalimantan ngono kejak berupa gumpalan ngono. Gumpalan apa? Njaluk apa maneh kon saliyane duwe? Aku takok. Njaluk apa maneh? Njaluk. Yo. Waduh. Aja ngono kok to. Ketemu pirang perkara aku jare ngaco keluarga. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mek perkara kon lanang aku gak kira mundur salangkah padha lanange. Ayo gelut. Lho, sakarepmu kon. Kon jaluk kamu ditantang. Ayo kowe ayo. Ayo. Ora. Aku gak sanggup gak watu gak tau ngreken rumah tanggamu. Kok mbok arani aku ngedu kon,
Mati kon gak kena. Iya. Hansip minta bantuan. Ono kiri gantet. Rame. Bantengan. Menengo dhisik. Apa? Iki mlebu separo, Cakno. Hah? Kon meng disereni bojomu ya, Ji? Hei. Ayo. Nanti bojoku kene. Nalebokno pendoso. Iki lho, Aris ngomong. Jarene Mbak Aris iki wis tuwek melarat gak mbokeki BLT. Kuntet ngomong, BBE iki wis tuwek melarat gak mbokeki BLT. Iku perkara BLT. Aku ki rondo suwe gak tau dinyik. Sing rondo ayu, sugih, pokok gelem kok gendak, mbok kei. Kowe iki lho bayan-bayan apa? Enak, Dut. Tabul. Sakene, Dut. Wis, aku tak rela tekor. Ganjaran meneh tak dole. Terus dene dole wong sing gak duwe iku timbang aku dilaporno. Timbangane kon tak laporno bupati dicopot kon. Aja, wis terus lagi, Dut. Elek atimu kon niku. Dut, lakon apa? Ayo nama Dodowo. Wis nang minggat. Mas Roso, Mas Wanto, Mas Kundet, Mas Haris. Alhamdulillah tugase Budi Wijaya iki akeh. Tugase akeh. Iki lho, Mene nang gone talun. Iya, ndawar. Ijek tanggapan terus sampai bulan 12. Betul. Heeh. Lah bengi iki alhamdulillah ditanggap karo dulur kene Mojadawa ngajate sedekah desa. Iya, Cak. Digawekno lakon apik. Apa, Cak? Karo sutradara digawekno lakon Perawan Gunung Jati. Apik. Tak baleni. Perawan Gunung Jati. Ayo njaluk berkah pangestu karo dulur-dulur. Wong ketuane awak dhewe iki esuk tanggal 6 ya berangkat ngulon. Muga-muga budale ketuane awak dhewe lanang wedok nang nggone Mekah Madinah. Muga-muga sak polah tingkahe dilindungi Gusti Allah. Amin. Budal selamat, mulih selamat. Iso mimpin awak dhewe maneh. Iya, Cak. Ayo njaluk berkah pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya Tetap jaya.